Hei ketemu maneh karo Cak Koiri. Isuk iki aku arep blonjo ana Pasar Induk Ponosobo lewat dalan Terabasan ben cepet. Isu iki jam setengah 07.30 kahanan dalan Bayangkara seko Ngoro Resimen 18 selan Jenderal Sudirman wis mulai rame. Toko Jalan Jenderal Firman terus meraba lewat depot es Sicilia. Engko bakal ketemu Jalan Pasar Loro lan lokasi Pasar Indo ono sampinge. Gang iki nggo dalan Trabasan tumujunyang pasar induk Wo sappo utawa nang Ririta pasarraya Depot es Sicilia bukae jam sanggo sampai jam papat sore nyediaakno es campur gado-gado nasi goreng mi goreng bakso soto sapi lan aneka jus saiki isih jam setengah sanga dadi Depot isih tutup Sisih kiwo dalan ana longopan utawa gang tumuju dalan Resimen 18. Dalane cilik tur menggak, -menggak kudu hati ati ben ora tabrakan karo wong liyane. Lorongan utawa gang iki lokasine ana Sumberan Kidul, Wonosobo Kulon, Kecamatan Wonosobo, Kabupaten Wonosobo. Ana ono dodolan saka mekana sing wis dibungkus lan gorengan kaya tahu isi lan tempe kemul. ono wong lagi sarapan neng sebelah kiwa dalan. Angkutan pedesaan wis santri lan siap ngeterne penumpang sing blonjo ono pasar induk Wonosobo. Toko-toko ono sepanjang dalam pasar loro, podo wis buka, lan siap melayani pembeli. Deretan ojek siap melayani penumpang sing bali nang omah. pintu gerbang pasar induk wis buka lan pasar induk nyediake parkir ono juru pasar Wis semene wae video saka aku sesuk ketemu maneh karo video liyane salam